Sing semangat lo ujiane kowe sinau rong ora. Lah iki lho nggo nganu soal lo wis tak garap. Endi ora? Ora ndelok, ora ndelok. Salah kowe. Ora ngono sok ngawur kok reti salah ora piye. Oh salah. Oh iki oh gampang iki. Gampang. Iki digowo nggo kepekan. Ya ora. Tak belakane ya Pak Bu Guru iki do mirsani. Nggih. Aku wingi ngarap bahasa Inggris gowo kepekan nggih. Nek aku gurune ora tak unggahke. Wah. Lah nek aku gurune kan iso ketemu terus ngono. Oh iya. Dadi ora tak unggahke. Yo. Semangat ya ujiane, ora oleh. Iya, makasih. Ora oleh kowe. Wah, kowe sok ora ndelok TikTok kowe, wah bae to. Ora, aku ndeloke kamu. Wah. Aja ngono ta. Lah piye ta? Aja ngono ta, iki nang nggon tempat umum. Lah terus? Yang kok bae nek nang mburi. Gak bahaya ta? Aku nek krungu wong muni lho gak bahaya ngono iki tak saduk lambene. Ayo karo ora.
Hop. Matur sembah nuwun. Endi catetane mau? Goleki catetane, alhamdulillah nggih nyuwun pangapunten nek Petruk le medal pun jam semanten Oh iya. Ora apa-apa, jenengane iki wayah-wayah. Hae kok dulung dhewe-dhewe ta iki. Ya gentenan to ya, Wah Jan. Ha iki ngonek-ngonekne selendang biru ora ono sing ngempul. Oh iya. Matur sembah nuwun nderek mangayu bagi awit sampun kelampah. Wo wis ora ono wong. Wis isih oke sing. Woi sih nek 100 wi ono alhamdulillah. Awit sampun kalaksanan nggih menika launching badan usaha milik kelurahan bersama utawi BUM desa bersama. Matur sembah nuwun sekabupaten Gunung Kidul Enggang bahkan kula namung nderek jurung pamuji kemawon. Jurung pamuji mugi-mugi sedaya menika kula wau saged migunani tumrap sedaya para warga masyarakat ing sak Gunung Kidul. Ndayani tuwin saged memfasilitasi sedaya kemawon ingkang betahaken lan saged dadosaken berkah barokah kagem para warga masyarakat kalian BUM Desma. Matur sembah nuwun. Jekal semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saiki sowan Semir kae sajak ana wigati matur nuwun iki urung apa-apa kowe arep tunjung matur nuwun ning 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 nong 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 sapa kae sing nabung kae Wadipati Ayah Griwa iya iki arep tak ngenalke Yoga ya mbok menawa warga kene wis padha priksa karang yo Yoga-yoga kuwi sabane turut TBG turut TBG nggon gudang kuwi lho nggon kabel-kabel ngrikiti kabel wisik ah wis ana kowe wis genah wong kowe pengurus kene kaya wis ora tak kenalne sing ngempol kae mbok menawa arang-arang sowan mrene ning TBG yo karang yo kae piyayi Mrebah Sendang Tirta mbok menawa iki wong Ngayodya Karta terus kae sing lagi teko iki Mas Pinto piyayi Nusa Kambangan iya. Iki sakrep rencana pengadaan seragam yoga, lengene cendhek kabeh, terus mburi warna oranye lho, terus mburine tahanan bojo ngono. Saben wong ana nomor punggunge dhewe-dhewe. Tenan, sesuk arah koordinasi ya. Porsan iso kok kabeh wis pokoke. Kadhetos maku nyawang sendang biru. Yoga, ayo apa? Yoga ki anggrek kompak. Anyelai, nek ki mul lak kon ngono, anyelai. Kowe ki pol nek men arep apal larasan, kuwi gender kuwi pok lebur terus pok ombe, engko mendarah daging larasan. Jadi metode pondok nek arep ngapalke Quran ngono kae utawa tulisan bacaan tertentu engko diobong terus diunjuk engko iso apal
nganyelai monggo mbagi kaseng apa kacengipun apa kacenge kayune kersanipun Mas Roni kersane seneng. Hai. Oh iya. Monggo Mas, Mas. Monggo Mbak Ron, apa Mbak Anggi? Iya. Mbak Anggi napa Mas Roni? Jenengan Mbak Anggi to. Pol menengo kowe-kowe ditunggoki bojomu ora. Ojo kompak men lho. Men Mas Ron iki salah tingkah. Mangga. Selendang biru. Selendang biru. Among enaki. Hari ditunggoki kangkangku ngunut Mas Gilang iki engko tak kon mrono tak kon live TikTok malah dipenelengi aku ora tekan mung cendhek badan setiamu ora tekan badan setiamu. Selendang biru, iki ana sing gawa buntut barang iki ta cah. Mangga Mbak Anggi langsung di apa masukke serepek. Tatapno janjimu selendang biru. Nyewuk seorang ngabur ya ben sing nyeseke aku sing nyewuk ya aku. Oh iya reking pokoknya iki mengko to reng apa rencana. Iya ya ora mung rencana iki mengko bakal kasembadan nalikane wis songo karo menyura. Ayo demong iki cepete kaya kenong. Oh iya dadi sampah songo kae tok tok dulek ne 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 no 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 ne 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 ne. Iya wis pokoke men nganti nyaran nganti kaya wong apa epilepsi. Iya. Aku seneng nek ngelarani wong kuwi. Ya ora apa-apa. Ya ora mung mergo sekedar sia-sia iki ora. Ning wong kono kuwi aku ki ditinggalane ning kono. Iya. Ki urung dibalekke. Ayo dadi ya le nyaur ngono-ngono kuwi. Iya. Njojo kaget. Iya ora apa. Kulan nuwun to, monggo wis jan wis. Ayo karang nek wis sesuk-sesukan ngene iki yo karang usume ketiga. Ha iya, mukane adem. Ha iya. Yo ora mokal kok. Yo ora mokal ora ora aneh. Iya. Karang ngene ketiga iki jan adem tenan iya, apa sinden-sinden dedek nguyu. Ha iya. Ngapa Bima ya yo. Udu ding. Kakangne Bima kok kae. Ha iya. Iki mangun apa mundutan? Apa? Pelok larase. Oh iya. Panyuwunan. Oh iya. Iki panyuwunan. Ha iya. Saka iki lho sing gawe keprakku iki. Oh iya.
Mas Dewa Agung. Dewa Agung. Iwang Pikulun Bathara Dewa Agung. Oh, iya. Mas Dewa Agung. Iki si piyayine nonton mriksani streaming. Ayo sinambi ngopi. Ayo le. Iki aku wis rada suwe sawetara orang ngrungokke suarane Mega. Oh ya, kon nembang apa? Ya tak kon nembang apa dek iki Star Quest. Wo Quest Star. King of nguji wit. Ya nek wedok iki Queen. Wo ya. Ya rajane nguji wit, anu nguji wat. Wo ya. Ayo ngadeg. Ndung mendung. Kok sak gelem dhewe ndang ndung ndang ndung. Ayo nek tak celuk Mega malah mendeli. Ayo. Wah, dadak ngedruk bumi. Ayo. Ayo widayane ngono kuwi. Nggih ngaturaken wilujeng Enjang. Hah? Lujeng Enjang Mas Dan. Oh ya rada ora krungu. Lah kowe muni Mas Dale meng tobatin. Ya ora. Yo. Pagi juga, Dedek. Ah iya. Are nembang apa sayang? Lho. Oh ya ora to Pak jare nek apa wong tuwa karo apa sing luwih enom ku ya ngono kuwi. Ah iya. Ngrasa tuwa wae. Lah aku wis luwih kene iki tuwa. Yanto wa Yanti jan. Iki nguji wat. Wah iya. Ngagem bawana apa mboten. Kaya nganggo mendendri ber. Ah iya. Iki si ber ndelok ora iki takon ndelok streaming. Ha iya. Si ber wingi ngejak aku nyate. Ayo ya karo si kakangku Hanan kuwi. Ha iya. Si ber niku sinten ta mantar ah? Eh? Mantar. Si berkae kowe wah kowe sok ora ndelok TikTok kowe wah pahit kowe. Ora aku ndeloke kamu. Wah. Aja ngono ta. Ya piye ta? Aja ngono ta, iki nang nggon tempat umum. Lah terus. Yang kok bae nek nang mburi. Lho. Gak bahaya ta. Aku nek krungu wong muni lho gak bahaya ngono iki tak saduk lambene. Ayo karo ora. Ayo berdi bawani. Ya. Dani Mas Mustika ning juang ning wang ning wang hangu bisa tahu kuwi karang wong ya wong ki nek jahil tur nakal. Ya kuwi wayahe dalange to. Ora. Dia nabuh kendang. Terus mik kendang ngono kuwi dienggono berarti perwang kuwi. Tukang ngeson opo nyeni. Nyeni dendri ber. Ah iya. Ah iki ora malah kene iki ngenteni kan. Tolonglah
tu. Tresna ku sendal wi. Suaramu ber. Piye apa ra tondang dut ke apa ra to langgam ke? DJ. Rasisan metal. Halo Bima. Wah. Oh, itu kakak. Eh, ora turu to kowe? Woyo. Ana ngono wae ya. Wis jasan urung kowe. Wis jasan urung. Njaluk Kak, ngono lho. Nah. Ya nyang, nggo jasan yo. Nyang e. Ya rene. Ranting, ranting. Ayo saiki to yo. Nek mengko wae dienggo aku lho. Bimo e. Nah, iki lho. Ah. Salaman sih, karo gue jauh wes kono. Aja, ayo metal, lab, kunci mati. Bapane Wisanggeni iki apik tenan. Lho kok lahir Wisanggeni piye to? Ya. Bayi tabung. Jenengan iki pun rampet le ujian, Mas. Wis, lah kok piye? Oh, ganti aku ngono lho, Mas. Ya syukur. Semangat ya ujiane, ora oleh. Iya, makasih. Ora oleh kendur. Mulane kok aja tancep kayane aja esuk-esuk aku ujiane. Eh saiki iki to. Oh ya wis. Iya. Wis kek bar iki kek kowe kek Tunjung. Tunjung ning panjang. Karena kancamu. Kakak, ndi wong engke? Iki malah paing. Kakak sanapan.
Ujiannya gue sinau rong ro. Lagi lo nggak pak nganu soal lo wis tak garap. Itu ya ro. Orang dulu. Salah. Orang kono sok ngapur rok reti salah ora piye. Oh salah. Oh iki gua oh gampang iki. Gampang. Iki digowo nggo kepean. Ya ora. Tak belakane ya Pak Bu Guru iki do mirsani. Nggih. Pribat. Aku ingin garap bahasa Inggris gak mau kepean, gak? Tenan lagi garap IPA gak mau kepean. Terus gak mau kepean biar bahasa Indonesia gak mau kepean. Tadi A B C nunggu tak tulis berdua kan soalnya harus tahu digarap. Lelah. Oke kameranya nyoteng nih. Nek aku guru nih rata unggah ke. Wah. Ya cacing ketuan gue ini gak ya. Lelah nek aku guru nih kan iso ketemu terus. Oh iya. Jadi rata unggah ke. Yo. Ben suwe. Wah, Lek Surawan. Iki lagu nggo jenengan ya, Lek. Sampun Mas Dam. Matur nuwun. Heeh. Gek lungguh, awas. Awas, awas. Ayo, kuwi urung puas lho kowe. Apa? Mergane sing ngedram isih ndek utang karo kowe. Iya. Tagihan lek. Wah, kowe syukur ora ditagih. Ayo, ayo sowan Bapak. Iki Mbak Yoga urung nembang ki. Ora ngono. Iki bukan soal siapa-siapa yang belum nembang. Jadi zoom nek Mas Indra peka. Ayo. Dek sayang aku kok. Anjur arep dadi semplok to kowe. Ora ngono. Ayo. Caneng, caneng naloko kate langit wong
cerabaan tanpa nian ngalian ngali pong madaring sasongko oh